rambute. Sapa? Nggonamu ra ono rambute. Kandang guyu maksudane bagonge. Oh, nggone wing nggone aku dhewe ya mak tratap kok ya. Kok iso ngerti kowe? Nggone Pak Sukron ono rambute, sing nggonamune ra ono. Sing nggon aku ra. Gondol. Tak obong kok soalnya. Wedi obong. Nganggo oncor. Heeh. Ya di asikno. Iya. Pak Seno ki yo mbok gawe dalang kondang, gawe lagu sing keren sithik. Kok ben saya keren lho. Buatan Seno Nugroho ngono. Mesti viral ya. Viral. Oh iya. Ora mung judi, yo liyane sing apa lah keren ngono lho. Mesti keren lah. So tak gawe lagu Taman Wisata Yogyakarta. Taman Wisata Yogyakarta. Pasar Kembang. Ayo. Oh, Pasar Kembang. Kuwi kempange maceme apa wae to? Wis kowe tak takon wae kok. Wis ora perlu ngerti kowe. Ya. Ora kudu ngerti. Ya, ngono ya, Mak. Soale ngertiku Kota Kembang kuwi ning Bandung, ning Jogja kok ana Pasar Kembang aku rong reti sesuk didudui yo, Pak. Ya. Caedian. Lali janjine iki si Elisa ngapalke Gelang Kalung. Ya. Ketara buka buku. Ayo, jumeneng. Nggih. Kula niku janjane mboten ngapalke Gelang Kalung. Napa? Amargine enten se Japri, ngerti Japri ora? Japri apa? Jalur pribadi. Oh, chatting. Chatting. Mbak, dengan sangat saya mohon ngono kuwi. Aku wis njaluk nganti ping 17 likur njaluk sambung wanci dalu. Aku pengen banget ditembangke kuwi ngono tapine ya durung dadi bejone. Ya di ngapura nggih. Ya maksudnya piye durung dadi dia minta lagu Sambung Wanci Dalu. Lah nyuwun wis bola-bali ra tau. Ora apa-apa. Diganti Sambung Wanci Dalu ora apa-apa. Ya. Oh diganti nego sidone. Kuwi Gelang Kalung sementara gadekke sik. Didol sik ya, Pak. Ora apa-apa. Mengko nek payu gede aku gelem lah, engko dibagi loro ya, Pak. Heeh, nggo kebutuhane awake dhewe. Iya, nek payu sayuta ya aku 800, Pak Seno 200. Wis ra apa-apa, ora masalah pokoke engko pokoke ngangsur wong loro. Oke. Digadekke sik Sambung Wanci Dalu. Ya. Wingi ngerti ora digarapi karo Pak Sukron aku. Pak Sukron itu yang bikin lagunya. Heeh, aku sowan mrono ning Blitar wingi bola-bali Pak Sukron itu. Sambung Wanci Dalu, Mas. Nggih, Pak, niku malah sing tenar teng Jogja niku. Kula mon nganu Pak nyuwun napa palilah. Anu lagunipun kula anggih, lampanipun kula anggih. Pun monggo sak kersane sampean. Oh. Elisa mboten nderek. Oh, takoke Pak Sukron. Wah, asik. Ya makane iki aku dijak to, Pak. Aja mangkat dhewe ngejak yo ngejak biksu gundul. Ya ora payu ngejak aku mengko bagus. Kae cah menengan ya mesti disinggo. Biksu gundul sik ngempul. Iya, jenengane kaya jeneng panganan, Pak. Sapa? Lopes. Lopes kok Lopes ora. Oh iya Lopes, Ding. Takoke karo Pak Haji Sukron, ya ning Blitar wingi, Mak. Lah napa kok Bapak kok nangelke Elisa? Lah aku duwe kirek lanang kok, Mas. Ana kireke jenenge Elisa apa piye? Kirek lanang, aku maksudnya arep dipacarke karo kirek. Aku radong kuwi arep kepiye? Iya. Jahat. Sambung Wanci Dalu iki karyane kanu pepundhenku saka Blitar Ki Haji Sukron Suwanda. Oh iya. Sing aran Sesideman, sing aran Sriuning kuwi panjenengane Pak Sukron Suwanda, Pak Haji. Ya, ngono ya, Mak. Sing anake Bagongku ya bagonge Pak Sukron. Oh, bagongnya Pak Seno itu anakannya dari Pak Sukron. Inspirasi dari bagong beliau. Oh, dari bagong beliau. Mulane dijajarke bagongku karo bagong Pak Sukron meh padha. Ning apa kucire tak kethok, cengele tak dekok dadi bagongku rada ndangan. Nggonamu ra ono rambute. Sapa? Nggonamu ra ono rambute. Kandang guyu maksudane bagonge. Oh, nggone wing nggone
aku dhewe ya mak tratap kok ya. Kok iso ngerti kowe? Gone Pak Sugron ana rambute, sing nggon namune ra ono. Sing nggon aku ra. Gondol. Tak obong kok soalnya. Diobong. Nganggo oncor. Heeh. Ya di sambung wanci dalu. Ya, iki kejadian sehari-hari piyai-piyai kakung putri no. Ya, sing lena karo kasetyan. Ya kuwi miss call at the night ya. Apa? Miss call at the night. Apa maksudnya? Ya, maksudnya teleponan bengi-bengi. Heeh. Ya, nek digatekke apa jenenge iki? Saire asik no. Iya. Pak Seno ki yo mbok gawe dalang kondang, gawe lagu sing keren sithik. Kok ben saya keren lho. Buatan Seno Nugroho ngono. Mesti viral ya. Viral. Oh iya. Ora mung judi, liyane sing apa lah keren ngono lho. Mesti keren lah. So tak gawe lagu Taman Wisata Yogyakarta. Taman Wisata Yogyakarta. Oh. Pasar Kembang. Oh, Pasar Kembang. Kuwi kembange maceme apa wae to? Wis kowe tak takon wae kok. Wis ora perlu ngerti kowe. Ya. Ora kudu ngerti. Ya, ngono ya, Mak. Soale ngertiku Kota Kembang kuwi ning Bandung, ning Jogja kok ana Pasar Kembang aku rong reti sesuk didudui yo, Pak. Ya. Caedian. Yo. Senadyan to tangkep bumi langit prasetyanku tan ginggang sarikma lani mas kang gemesake nana yakti pe yakti pengen tak tembung terus ning kakungmu tan lila mesti ning kakungmu tan lila mesti ya nembung wong di bojo kok iya terus kandheke panggrahita kandhek ing batin panggrahita angel nggonku muwos angel nggonku muwus ya artine gejala bisu apa bisu kuwi muwus bisu ki omong angel omong iki gejala bisu angel ngomong ya kan aku ya ora reti artine dari iki sisan nyimak ngono lho om Ade ora ngerti iya yen rino banget ngelang kono genti yai
sambunga ing wanci ratri karya usada ya sing gedhe pangapuramu Kang Mas bebujane sambungku mong wanci dalu ngrupeta saremo kawan karwamu Nantana cakepane sing gedhe pangapuramu Kang Mas pepujanku jejantung atiku sambungku mung wanci dalu ngrubeda saremo kalawan garwamu lho terus Kang Mas Kang mratitesake mure lestari Cengkok-cengkokmu aja tok owahi. Ya, wis ana karangane lho, Sa. Iya. Kang Mas Kang mratitesake murih lestarine HP pirantine. Lho, sambunge nganggo HP. Tanana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke. Remuk ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki. Lah wis di anak telu kok miskol-miskolan. Iya. Pomo tenan sita dadi cah telu ndak kanthi ndikopo gemati. Lho, dadi andi anak kewalon telu dadine. Iya. Terus mendah boyo yen sita mesti jor lahir putri Sulesya
rupak wae. Kang bisa nyuwana iko kang wis rono. Lagunya bagus banget ya Pak. Bagus. Keren. Jadi kayak ke bawah sedih gitu loh. Padahal ya nggak ngerti aku artinya. Iya, aku juga gitu loh. Nggih, matur suwun. Mbak Elisa. Ya, Pak. Pokoke diratani ya, Mak. Ya, iki ana sing nyuwun bajing lunga. Ya.